suci lan gunungan dadi lambang Hari ini kita melaksanakan Merti Padukan Kroco dengan tema Gayuh Wahyu Tuk Pitu, yang memang harapannya dengan tema Gayuh Wahyu Tuk Pitu itu adalah angan-angan atau harapan yang akan kita dapatkan dari kegiatan Merti Padukan Kroco di tahun 2026. Kami sampaikan bahwa Merti Padukan Kroco yang ada di Padukan Kroco sudah kami laksanakan dari minggu-minggu yang lalu, dari bersih makam, bersih lingkungan, dan juga melaksanakan kegiatan mukodaman. Dan diakhiri hari ini kita melaksanakan arah-arahan gunungan dan juga arah-arahan mata air yang diambil dari mata air, 7 mata air yang ada di Kelurahan Sendang Sari, khususnya di Padukan Kroco, yang memang diharapkan nanti harapannya dengan air yang selalu kita lestarikan ini bisa memberikan manfaat bagi warga masyarakat Padukan Kroco. Harapan ke depan, semoga Merti Padukan Kroco selanjutnya di tahun 2027 akan lebih meriah dan juga menjadi ajang tempat bertemunya masyarakat, warga masyarakat dari anak-anak, dari dewasa, dari tua maupun dari bapak-bapak, ibu-ibu bisa berkumpul di tempat ini melaksanakan gotong royong dan juga memberikan motivasi bersama-sama untuk kroco yang lebih baik. Kepareng kawula minangka Ketua RT kasengkuyung sedaya pengombyo ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti dumateng Ki Dukuh Padukuhan Kroco mugi kunjung. Saklajengipun kepareng ugi kawula anglarapaken ngaturaken toya suci, toya penguripan saking Tuk Pitu ingkang mapan wonten ing Padukuhan Kroco. Sewu matur dhumateng Ki RT lan sedaya rombongan. Saking kula ngaturaken agunging matur nuwun. Awit sungkem pangabektos dhumateng kula kagem sedaya kemawon ingkang sesepuh pinispa wonten ing Padukan Kroco. Kula tampi kanthi ranane ing penggalih. Salajengipun panjenengan Pak RT, Ki RT sedaya mawon ngaturaken awujud gunungan Uluwatu. Ugi ngaturaken toya wening saking Tuk Pitu wonten ing tlatah Padukan Kroco. Muga sakmangke saged mahanani napa ingkang dados kersanipun warga masyarakat wonten ing Padukan Kroco. Muga samangke dados
sakmangke dados masyarakat ingkang tansah nuhoni dumateng sedaya wonten ing panguripan dhateng agami lan mugi sakmangke sedaya ingkang peparing dumateng kula kagem sedaya masyarakat wonten ing Padukuhan Praja ugi berkahi dumateng kula panjenengan sedaya. Toya suci lan gunungan tatya lambang atinira kang sinuci. Thumma ila jami' alil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususun ila arwah kroco nyekroco wa ila abi taruno turno wa ila abi amat sembati wa ila abi jalatun wa ila abi amat mukimin wa ila abi ngatino wa ila abi merto ikramo kakung putri wa ila kasan wirono kakung putri wa ila abi parjanto wa ila abi jaya marsono wa ila ingkang dados pajipun sedaya jamasdaya saking jalur saking estri tebih selak kerimatan boten kerimatan bisa fangati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah maghfir lahum barakamhum bangafingi fa'fuanhum Allah malah tarina ajrahum walah tabtina badahum waghfir lana walahum birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka rabbika rabbil iyyati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bapak Ibu tansah kehormatan, kula ing mriki mintakani utawi wakil saking panitia Padukuhan Praja ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak saking para Pembinda Kap lan sedaya kemawon. Matur nuwun kanthi rawuhipun tentu kemawon wonten kalodhah menika Bapak Ibu sedaya wonten acara penting sampun kersa rawuh wonten ing acara menika kapalu nderek anyekseni bilih tiap taunipun Padukuhan Praja ngawontenaken perti padukuhan niku namung boten namung Padukuhan Praja aning sedaya padukuhan sesedasari. Nggih menika pun sedasaripun acara menika perti padukuhan menika saperangan menika nggih wonten sing napa nggih ngawontenaken lan ugi saperangan terusaken napa nggih nglestantunaken riyen simbah-simbah kita menika pun ngawontenaken acara perti padukuhan menika. Padukuhan Praja sanasa mboten anggaran saking pemerintah nika pun kulino pun napa nggih ngawontenaken rutin saben taunipun. Lah menika kagem ngingetaken ugi kagem nguri-uri kabudayan Jawi ingkang wonten taun-taun menika badhe pun wingi nika pun terkikis pun napa nggih pun kegeser kalian budaya barat menika cah-cah lare-lare alit menika pun boten mengenal pun boten ngerti babagan bersih belik tahu belik niku pun boten ngerti. Nah menika napa nggih sasampunipun wonten stimulan menika lare-lare menika napa nggih saged mangertos menika kagem ugi mendukung bilih kalurahan Dasari
dados Kelurahan Mandiri Budaya. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, estu kawula minangka wakil sing pemerintah Kabupaten Kulon Progo nderek mangayu bagya, nderek bingah dina wonten ing titiwansi menika wonten ing dusun Kroco saged ngleksanani merti dusun ingkang kanthi irah-irahan Pedukuhan Kroco Gayuh Wahyu Tuk Pitu. Menika kula kinten minangka angen-angen lan ugi cita-cita. Tembungipun nek jaman sakmenika cita-cita. Ibu bapak sekalian, cita-cita menika saged kagayuh utawi menawi namung dipun kendelaken menika mboten saged kasembadan. Mila nek tembungipun menika wonten jangka menika saged kajangkah menawi kula penyan sami menika kanthi jumangkah. Dados angen-angen cita-cita itu tidak bisa direalisasikan nek namung menika namung dados angen-angen. Putra panjenengan mbok bilih kepengin dadi Pak Tentara napa Pak Polisi, menika pengkur angen-angen sesuk nek gedhe kula pengin dadi Pak Tentara napa Pak Polisi. Ning tidak melakukan ikhtiar, tidak pernah mempersiapkan baik fisik napa dene sanes-sanesipun, menika kadosipun kok nggih angenipun saged kasembadan menika radi rekaos. Sami kalian angen-angen kula penyan sami Bapak sekalian menawi kula penyan sami nggadahi panjangka nggih, nggadahi angen-angen kepengin menika kula penyan sami pikantuk wahyunipun Tuk Pitu menika. Kula penyan sami kedah wonten ikhtiar supados menapa ingkang dados pengangen-angen kula penyan sami sak mangkit saged kasembadan. Nah, wonten ing titiwansi menika warga masyarakat Kroco ngawontenaken merti dusun. Kula kinten menika mengku himah ingkang ageng sanget. Ingkang sepisan tentu kalau sampun dipun laporaken bilih kegiatan merti dusun menika sepisan minangka raos syukur kula penyan sami wonten ngarsanipun pangeran. Syukur awit wonten ing Kroco menika menawi pun tingali geografis menika nggih mbok bilih agak tandus dibanding dengan daerah yang lain seputaran ini ya. Nek dibandingkan dengan daerah yang lain masih cukup lumayan baik. Kanyatan miderek palaporan kula wau, Tuk Pitu kula wau senajan to kawontenan menika mangsa ketiga, nyatanipun ugi wonten toyanipun. Menika ing ateges bilih wonten ing Kroco menika estu wonten ing sumber daya alamnya itu juga cukup lumayan baik.